Iya, tahun ini juga nggih pesene anaknya panjenengan. Duh, anakku ning ndi, Romat ning ndi, Pak? Dados ngeten. Mas Ahmad Ella memberikan matane niku. Ya Allah, tapi ya Pak. Bapak ketetenan kowe iku ya Pak. Anak dhewe piye, Pak? Anake ora nyongko anake. Ayo Pak, iki kowe Anake kok ngono Bu ya. pripun Pak niki, Pak? Ngeten Bu, ngeten mawon Bu, ngeten mawon. Saniki posisine anake panjenengan niki teng guyone kula. Oh, Jon, anakku kebangetan tenan ya. Urip mulai bumi anakku, Mama. Mama, pripun anakku